Bah, bagi galing opo alis kok celirit kok ngene. Wah, Ngene iki trayek bangetan sing duwe sawah kok, Dik. Apa saiki ngadepe pacul lho, piye? Paling galing kok alis ngono ya. Celirit ya apik to, Dik. Bangetan ya duwe sawah kok. Kata nopo? Wong lemah ya go mati kok ya kok ngene. Iki lha bikin aku. Pangan ah. Jatuh iki. Matam. Ini kok sing jangkok kok preng. Bencang sawah kok malah kemang. Hei. Oh no. Yo. Ya wis angkong ae iki. Datangi pelak bae nang sawah. Yo sing tak arep aku ah. Taraup. Yo. Baca benijan, menak-menak wong turu. Menak-menak ngipi, ketemu mantan kok Mas. Wong tuwek direwangi tangi pajar, tangi peteng. Wis mayane kudu mulya uripe. Iki ben penak ben lancar. Oh iyene turu bakong wae. Jane pengen sugih ora. Kake. Yo ya, Mbah. Sik lho, dilungkas. Coba. Ke sarapan sih ya? Sarapan kayak ini sebetulnya becak sih yo. Di. Yo ki bae ya, tak mau beli bae. Join. Ora. Utang wangi galeng kono lho. Diwahan dengan Galeng sapa? sarai bae kan ombo pirang-pirang gon. Mau apa galeng ah? Iso lek. Nang gawe Yo yo. kok nak pinter gak pepek dhewe. Wong bae ngene iki yo marai apik, ora kok marai elek. Wis penting manut aku nggo penak-penak pokoke. Ngene ya. Iso. Saiki, Mbak. Ya, tak bodoh. Jus wis. Wis sak iki bener. Saiki lah ya. Oh, terjemah patule. Tak sik tak suruh pete. Rokok ya? Enggak, kongko, patule capek. Ya. Ujak kae bae ngutang sik asu, petisan iki. Ayo. Patule nang pojokan. Yo tak suwe saya yo. Kiabot ganteng. Wis tanggal sing ngenteng wae sing apik Mbak Jamin. Wah, ayo Mbak, menggegeri wong kok ora gage. Oh, sik ah. Weman karek sithik ki lho. Wis, tandang langking sik. Yo. Patule bro kabeh. Yo. Bocengno ah. Boceng wae kowe. Bawane. Gak oleh malah sembrono. Ayo. Tuh, Kim. ya tisun. Dun. Wis tak. Mbah. Oh, udah, Mbah. Ya, tak gerak. Ayo. Medeni wote iki nggih. Cangkeman wae kok sok iki bengkoh iki wat iki. Yo yo yo.
Bah, bagi galing opo alis kok celirit kok ngene, Bah. Ngene iki trayek bangetan sing duwe sawah kok, Dik. Apa saiki landhepe pacul lho, Pi. Paling galing ngono. kok alis ngono ya. Iki ya apik to, Dik. Bangetan lho duwe sawah kok. Ini ngono, Bah. Kita opo? Wong lemah ya digo mati kok ya kok ngene. Enteni ya? Ya, ayo ah. Sawah mi jajane ndi yo, Bah? Wah, aku dhewe ya lali kok. Ada nyebuk kene iki biyen kok. Lah piye le? Mari padha rata kabeh sawah iki. Anu, jal. Ben padha-padha iki anak tak mikir pokoke. Yo, Sebenarnya. yo. Opo iki dire ya? Bah. Rasa, Bah. Dari iki ora. Woi, Ini, Bah. petok. Yo, opo iki? Bener. Kamu. Lah, yo kuwi cerele. Lah cek semene kurang bedul. Hilang sawang. Ya, piye wong suke kan bakal gede. Kowe tak cekel. Sama kok galeng. Lapo? Pekaos. Kaos. Jojo lah. Yo kok cepro tak kok. Heeh. Apa nyebut kaos sekarang? Gaget le. Kira-kira. Ya iki melu tekem iki le. Yo, aku. Nah, liwat iki. Lah yo kotor iki. Kok tak yo pasang cara sampai temen kok. Besok dicuci ya? Oke. Yo. Ae kok malah goblok itu. Rene kuwi rono. Aku rono. Kok malah silit. Baru berarti. Baru. Kali ini. Lah yo ngono. Jojo. Bebas ya le ya. Iya. Ini yo penak turu besok. Kae. Besok penak turu ah. Yo sing arep gawe. Apa, Mbak? Apa ki? Di. Wih. Walah wong tak aceng elek bengak ngono ae. Yo. Ya Allah. Si aku. Karo. Ini enggak blok kan repol. Wis kene tenan. Kene, wis lanjutno. Rumah Turono ah. Yo. Bah, Woi. taran sih yo. Sa. Yo. Boyok loro. Wis kesteng ketoke larase kok besok. Wes lek loro ae. Yo ben alus lho, Bos. Yo. Kena segera ya. Apa ki? Es kota. Segeran Jono. Ini keselan apa? Hah? Keselan. Yo kesel wong begawe ra kesel ya. Teng begawe ya laran. Lo pergi mulai turu ya. Yono. Terus ora. Iya. Tunggu semua di sana. Kang kamu. Intinya koyo wae dhewe nang ngene yo. Liyane ngontrak. Ya iya. Dan nak sawah iki gone sawah, Mbah? Sawah. Oh sawah iki. Kae. Traktor pirang-pirang kok, kae traktor. Masa mae sapa? Kowe sawah, Mbah? Kowe sing dhewe. Ya tak. Sawah sapa macam? Pak, Sawahku kita karo sing kono kae. lah ngono lek mbuting kok mubeng. Lah kan doi tok. Adan. Tidak. Kupingnya iki lho. Yo, Tanah sawahnya wis kok. kaya iso dhuwur. Ayo. Petase. Kuwi
digawa ki. Wes tak tanggo ki nggo pacul. Yo penak kok. Nggo kabeh. Yo. Tungsor galeng ngatur kok. Yuk. Wih, laku. Daud, Liwak re yo. oke, betul. Lah kakak no, kok paling kecantik ganteng. Nek gua epuran. Anak-anak berpin. Kok nek cilik-cilik yo. Enak-enak cilik-cilik. Ini gelembung gue lah wakil gue lah banget. Emang kok benten sih. Aku mau tapan dhewe lah. Pokok gua nek iwak cilik-cilik tak gua. Gua Kagak jual. Ini apa kulit ibu ah? Betul sih lah, iyalah. Yu. Entuk iki. Lah udul. Gile. Tok. Ya, cok malah waktu itu. Ya. Turono wis iki ning kono lho. Wis yo lah iki. Golek iwak angel iki jubek ae jubek lah. Mantap. Sudah sudah mulai gede nih bukan ubah. Ya piye? Lho ra itu. Nah, kuwi lho. Jaring. Matam wis. Yu. Ketone hasil iki. Weh, rumput laut. Nah, tamu dekat depan cok. Lah kira rumput laut tok. Dikira suket ora le. Ya cok sampai dihapusi terus. Iki lawan dengan aku. Pangan ae. Ya cok iki matam. Mati ya.